Kala kang tumingal perang campo samyo ngedali ong ler tetet wileteng kata wong dayu angkong menguncang midi benjang sangat cimicil latinya ngedali wus terus to surawilo po kapiarso swarani pon ler ombya ek samudra Suryanto arswan jenggarakan putra pinangantin Sarimbit indaing putra pinangantin Sarimbit pindane kaya Sri Nalendra ingkang arsa cedhak cangkrama Sri Tono sapa waning maling salisik kang kapiyarso amung swara pratungguh angrangi semeling pangli ing waranggana sumpa pujo meringkang dang winiwaha urutan kagung mirah Kawis poro, kicau.
tambah kirap. Sampun kebaru panjenengan putra pinanganten sarigit saking pakrobongan. Subomanggolo ateges pangarsa setunggal ingkang sae. Mugi saged suka pralambita dhateng putra pinanganten sarimbit. Tansah engeta dhateng Gusti ingkang Maha Tunggal. Inggih Allah Subhanahu wa taala. Sawijing Subomanggolo kawis patah sakembaran ingkang dumati abdi Anindita kalian abdi Siva lari-lari ingkang dering pono babakan olah kridaning doyo ananging satindak salamah tansah handam sengsengipun ingkang samyo hampir sami. Boten kantun Pratiwo Manggolo ugi wonten ingkang mastani sanggo jajan kanemen kali ingkang hangagem sarmi kembar. Mugia suka pralambita dhateng putra pinanganten sarimbit tansah kembaro ing pakartipun sayek-sayeka kapti anggenipun badhe amangun bebrayan agung. Pinanganten sarimbit nggih ora inggih Andriyani Miwah Muhammad Aris Sucipto raket supeket genyo kekanten astu datan ginggang sarambut. Iteping tekad tansah bolong kiniking biasa temah babar manunggaling toro solan karsanipun anginipun badya mangun bebrayan nagung. Lengkeh lengkeh tindaing sang pinahargyo pinanganten sarimbit ing semutan sa meminto dateng nugrahaning Gusti ingkang murbeng rat tansah nyuwun panjurung pandonga pangestu dateng para tamu. Mugia genipun hanya tangi baitaning Baliwismo amangun bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambekala satemah saged mangun bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Purutan kagung nirah putri ingkang satu sampun dumugi panti pambusananipun putra pinanganten sarimbit kepareng griya kangucat busana kanalendran kepareng gantiya busana kasatriyan. Nek mau sit ana sasi bodo. Nggih. Yeah. Lali urung balal kabeh kancane sliramu sing mewakili karo Danu Laras ngaturke. Danu Laras mengucapkan minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nah, nek wis terus njaluk? Ora, aku ora nyanyi dremis. Ora njuk fitrah kok ya. Ning ameh dikeki ya ora apa-apa aku nampa. Ya aku ya balal karo kowe ya. Ya sepira gedene nggonku luput karo kowe kaya nang ngapura ya. Oh iya. Wis tak ngapura ning nggir nggih. Tak cilik lancang yo. Iya. Ah, mantene akeh salin busana urung rampung. Teruske. Tak semono. Oh. Maajarane. Jadi rasane. Yo.
sampun digerak dijae pange ngono ora iki. Suwane iki garap kok Mas Tunggul iki. Nggih. Kula sakonco Danu Laras badhe sampeyan sampe tawis wekdal katur dumateng Roko Mas Pambyoro. Semoga nuwun. Purutang kakung Pak Putri ingkang satuhu kinormatan. Sampun wonten kabar ingkang kabul barat mekaten. Pilih putra pinanganten anggenipun Hangati Busana Kasatriyan sampun rampung. Lenging sedaya tumunten badhe humarak sowan malih wonten ngarsanipun purutang.
Napok patut, wong kowe lenang. Lah kae wedukan kok napok bandera jamak. Lagi iki apa? Walah. Iki lak ya gur padha iki. Ya ora beda. Beda. Wong ngono aku wis tak cor kok ngonamu ijek palsu. Sik tak ndongake ngantek. Oh lah, gen aku ya lek etuk. Oh, urung payu to. Meneng ae aja banter-banter. Oh lah iya, tiba ae ya Joko Kasep. Oh lah. Eh? Oh perawan, apa perawan? Oh lazo, tiba ayo kau yang pakai dewi modot city. Aku pengen dongak neneng kono, aku tak eneng kene cepet. Eh, deloken buri kuling lewer apa kui? Anu sok cukuran rambutmu ki. Eh, buri lewer kui lo. Iki ki tali, buntut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para tamu. Sugeng lelenggan sinambi mirsani banci-banci niko. Eh! Banci cangkemmu. Iki kiwi wong lanang dandan ora banci. Banci ki jaman gek mben. Saiki apa genggek? Tetep. Mboten kata lumpen. Dalem derek dedonga mugi-mugi temanten kekalih tansah atur runtut neruntungan. Kadio mimilan mentuno, tansah ayam tentrem ngantos kaken ninen. Amin. Enggal dipun pari gandhanipun tresno nggih menika golek kencana ingkang saged tata jalma. Amin. Dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula niku omah-omah wis 7 taun mboten meteng-meteng. Eh? Nggih. Kalih nika le ndeprok nika. Eh? Yen aku iki wis tak sahke kok. Tak kirat. Ayen aku ki cukup ngene dongane kok. Ora panjang lebar, sing penting lek meteng ora pegatan. Intine kuwi. Nek lek meteng ki lah ningkah ora. Lah wong wis dipajang, oh. Wis nanggap mbokmul kok ora nikah piye? Tak keprok lho kowe engko. Dilanjut. Oh lanjut. Thank you.
arep ngopo meneh? Heh? Ora sah mbok ombeni dak gumoh. Wis ndelik yang-yangan ning kene ngarepe ya mesah enek kewan. Ndelosor ning kono kuwi ula apa boyo? Iki tukang dadah, Mas. Oh. Nyai dadah. Mbah. Aku wedi aku. Adik-adik kenapa? Boleh boleh naik, boleh tiketnya 5.000, monggo monggo. Naik buaya boleh boleh boleh. Sini sini. Adik, lihat topeng monyet ini. Ini mermaid Jawa ini, enggak apa-apa. Eh, ayo dimonggangi ngantene. Muga-muga ora dadi. Eh? Ayo dimonggangi ngantene muga-muga ora dadi. Inggih awis saking nging sedaya panjenenganipun Bapak Sukiman sekalian karuwun.